Adik. Iya. Namanya siapa? Bocah ki mengi kata Sisi. Ora mengi. Gembira seneng nek petuk awakmu. Iya. Suwe ra tau petuk Iya, karo iya, aku nge. Iya, iya. Iya, namanya siapa? Iki lho. Waduh. Wis rada ketat iki lho, rada Iya, ketat iya. iki lho. Wile itu suaramu kok beda ta, Nduk? Baju ini dengan siapa ya? Iya, Bu. Lah enek pire lho, enek pire mbok Well, ginang. layak toh, layak. Kok koyo ngene suarane. Oh dadak dikonokne. Iya no bos diogleng. Ancene bocah iki durung jenset desel kok. Iya. Rumah saku. Nuwun sewu, Dik. Apa? Ya beda ta. Pareng asma sinten, Nduk? Dibandingkan jalannya. Oh, melorot meneh. Bener. Melorot meneh. Sing sitok aja. Dek, Iya, selamat malam Om Gundeng. selamat malam. Iya, perkenalkan nama saya adik Mas Niken Syah Lindri. Niken Sang Lindri. Iya. Kenapa? Anu, Bos. Bedo.